pada eling bareng-bareng. Cocok. Inna sholata tandangan ilfasi wal mungkar. Artine Sejatine sholat kowe mau kanggo nyegah tumindak Allah lan mungkar. Rencana peresmian tanggal 2 Muharram. Luar biasa ya Gus. nggih sekedap mali berarti niku nggih. Dongakna hajat sing hajat lan kabeh sing pada rawuh Gus. Moga-moga sedaya mawon dipun paringi panjang yuswane nggih Bapak Ibu nggih. Murah rezekine, selamat dunia akhirate. Amin Allahumma. Amin. Nggih, Iki kan Dendrong Kulon. nggih. Tole tole hande hande lum tarmane bawa lomasmu salu kejo halo bro Sartin matur suwun bos. Pangapuramu yo bagus. Iki panglipur mung kanggo sawetara, aku anggone maju perang. Dawe Soibul Hajat. Ora ketang selakon rong lakon wis diaturake, Gus. Ora uli nganggo lagu dangdut kon klasikan. Bae. Dadi aku pun maju perang maneh men lakone netes ya, Bu. Nggih. Buli dangdutan ning mengko nanggon goro-goro minangka hiburan segar. Aku tetep maju, monggo-monggo unggul suritku. Halo Bapak.